Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi. Ja'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil 'ilmi wal 'amal 'ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Shadaqallahul 'adzim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza arada ahadukum safara falyuwaddi' ikhwanahu fa innallaha ja'ilun fi du'aihim khaira. Wa qala aidan, al-hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un ilal jannah. Allahumma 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 amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para simbah yai, pengasuh pondok pesantren, langkung-langkung panipun Simbah Yai Muhammad Abdullah Usman selaku mursyid tarekat Nasabandiyah ingkang kula ta'zimi kula muliakan. Mugi-mugi beliau-beliau piantun mulia dinaringan panjang umur, Allahumma panjang umur, Allahumma panjang umur, Allahumma amin ya rabbal alamin. Para yai, para ustaz, pengasuh pondok pesantren, majelis taklim, para imam masjid, imam mushola kang boten saged kula wiji-wiji kang kula ta'zimi kula muliakan. Para jamiah Nahdlatul Ulama pimpinan cabang Kabupaten Siak ingkang alhamdulillah dinten punika saged hadir wonten tengah-tengah kula lan sedaya kang kula muliakan. Pengurus majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kerinci Kanan, beliau Bapak Kiai Haji Soam Amin ingkang alhamdulillah sendaluan kula wonten dalemipun beliau kali nyawang pondok pesantren nggih, mudah-mudahan cepat-cepat rampung dados Allahumma amin. Amin. Ruwet semanten nurunan semen sesak kewang rampung enjang bulan sudah nggih. Allahumma amin. Ingkang kula muliakan beserta keluarga besaripun, para santri-santri wonten menika desa kang mudah-mudahan terus istiqomah badhe ngaji ngalap berkahipun para ulama hasil maksud ilmu manfaat. Allahumma amin. Bapak Camat ayo atau yang mewakili beserta rombongan Forkopimcam ingkang kula hormati dari KUA, Dari kepala desa sak perangkatipun, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda ingkang kathah hadir, ingkang boten saged kula sebat asmanipun, nanging boten ngirangi rasa hormat kawula dhateng beliau-beliau. Muga-muga ugi dipun paringi panjang umur, Allahumma. Tidak kalah penting kepada 12 calon tamu Allah, beliau ingkang mugi-mugi pindah pun paringi kesehatan ingkang prima, karena ibadah haji niku ibadah fisik. Mila pemerintah Arab Saudi membatasi karena memang taksih suasana pandemi, karena butuh fisik ingkang prima, sehingga dibatasi maksimal yuswanipun 65 tahun. Sehingga 12 piantun mulia punika mugi-mugi dados tamunipun Allah ingkang disambut kaliyan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehat, saged melaksanakan sedaya syarat rukunipun haji lan pikantuk haji kang mabrur wa mabrur, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ugi hadirin sedaya rahimakumullah. Dinten punika kawula bingah sangat saged silaturahmi malih wonten masyarakat mriki nggih, setelah kirang langkung gangsal tahunan napa nggih, Masjid Al Hidayah, teras wonten Polres Siak, lan iki nembe saged sowan malih kalih sedaya. Alhamdulillah, bareng sidipun paring kawilujengan, mugi-mugi panjang umur, manfaat, tambah-tambah anggenipun ngelingi ibadah kangge sowan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Bapak Ibu yang saya hormati, mungkin jawaban ini campuran campur sari nggih. Pertama, pamitan haji. Kalau walimah pada zaman Rasul hanya ada walimatul ursi. Walimah khitan yang boten wonten. Walimatul safar nggih boten wonten. Tapi pamitan haji niku disunahkan. Terus walimatul safare boten wonten. Tapi pamitane niku dianjurkan oleh Kanjeng Nabi. Beliau berdua belas niki bukan dalam kerangka pamer. Kadang wonten, nuwun sewu, di luar kita ada yang tidak mau mengadakan seperti ini. Unggari mangkat umawi tekek bengek kaken utara ini cara wong Banyumas iki dari bos mangkat mau wong masak protot bawa senek mana walimah, luwih repot maning ngundangi patu wong mana dua itu nggih. Walimah tidak, tapi bahwa muwadda'ah, berpamitan niku sangat dianjurkan oleh Kanjeng Nabi. Ngendika saking Imam Abi Hurairah, sahabat Abi Hurairah niku salah satu sahabat sing boten nate bisnis, boten nate dagang dina wengi, pokoknya teng Masjid Nabawi. Beliau boten kepengin Kanjeng Nabi ngendika boten langsung mireng ini. Beliau kata sangat hadis bersumber saking an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Karena beliau niku ora usaha, boten dagang, boten tani, pokoknya lungguh nunggoni Kanjeng Nabi ngendika. Cobi padosaken ngan Fathur Rahman Al Banyumasi boten boten. Boten wonten. Nggih. Nambah maning ngan Kaji Soam ngan Siaki ngoten nggih. Boten wonten karena dereng nate lungguh karo Kanjeng Nabi. Bisa kala lungguh ning sebelah makame Kanjeng Nabi ora kali suwe diusir. Gantian gantian nggih. Apa maning kan mireng obrolan. Kanjeng Nabi ngendika, idza arada ahadukum safaro, ketika di antara kalian ingin melaksanakan perjalanan safar, idza arada nalikane ngersaken sopo ahadukum salah siji kabeh safaro ing perjalanan. Di antara kita kok ada yang ingin melakukan perjalanan, terutama perjalanan yang diridhoi Allah. Ngaten nggih, perjalanan yang menuju ibadah. Terus beliau 12 piantun mulia ini. Apa kata Nabi? Fal yuwaddi ikhwanahu. Maka sebaiknya berpamitanlah dengan saudara-saudaranya. Dan ini beliau kali welas niki pamitan sebanyak niki, rampung pamitan, hajine rampung. Badhe pangkat, "Bu, niki wontene umroh, Pak." "Hah? Kula jamaah haji niki sokeh daftare pun bubar." Nah, ketunggul pamitan sementen kathah, maka mboten praktis. Ulama Jawa niki hebatnya, ulama Jawa. Ya, tegese ulama Nusantara lagi. Kalau tetap kita jago niki Jawa, nggih. Ulama Nusantara niku mendalami makna niki, nek pamitan zaman saiki ya repot banget. Bapak Wali kados Banyumas sing rumah niku tidak berhalaman, nggih. Mboten wonten emper, watu kerabat. Bulu pamitan se RW mawon bisa tekan bulan Sura dereng rampung. Nggih. Maka ulama bersepakat, milo di dalam NU dikenal Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Kenapa pakai itu? Kalau niki tidak dipakai qiyas dan ulama tidak bersepakat dalam ijma, ya masya Allah, munasib banget. Nah, niki sih tak sinene wong dibatasi 65 ke bawah. Nek kesepuhan ping pamit, ya Allah, liwati Bapak niki pohon sawit nggih, aman pohonnya yang boten kathah, namun sawit nggih. Sawit. Ila teng pundi bentuknya sami karena nu sawit niku teng niku. Kula wingi teng Kalimantan wis sami sawit, sawit mana yo. Mulane nek minyak niku wingi hilang dari peredaran, ya maklum, wong anu wingi sawit kok, boten ngomong gitu niki. Niki CPO mun saged ekspor malih nggih mboten kenapas malih nggih. Wingi kita jane Jokowi ngledek jane sing cutak sapa nggih. Dadi kaya niki, kaya niki barang pun kepanggih gitu. Nah, ketika saudara-saudara dipamiti, apa kata Nabi? Fa innallaha ta'ala ja'ilun fi du'aihim khaira. Niki pentingnya pamitan. Pentingipun majlis muwadda'ah, majlis pamitanipun calon jamaah haji. Fa innallaha, karena sesungguhnya Allah iku ja'ilun, akan menjadikan, fi du'aihim, doanya saudara-saudara yang dipamiti, khairat, kebaikan besok di sana. Jadi ketika pengen hadir mau disuwuni doa awit saking pembawa acara, saking pak penghulu kampung, saking bapak sekcam, saking Pak Kaji Suam, sedoyo memintakan doa untuk kebaikan beliau 12 niki. Tujuannya niku. Karena Allah akan menjadikan doa kita yang dipamiti kebaikan bagi calon jamaah haji. Kanjeng Nabi ngendika kaya niku, nek arep haji pamitan. Niku sing perintah Kanjeng Nabi, bukan bid'ah, Bro. Nggih. Wali safar bid'ah. Kaya ngerti-ngerti ya kebacut bit bit. Kaya bakul bedung nggih. Aja kiri ngucap bid'ah, takon dulu maring ahli kias. Kias kan wonten warna pitu, wonten kias burhani, wonten kias lughawi. Nek Quran tidak pakai kias, ya makanya cuma mari bocah-bocah nom niki salah kaprah. Jajal padosaken Quran niku wontene ojo sampe ngentak wong tua lan ojo bicara kasar utawa hus ah. Pun kaya niku tok. Padosaken kalimat jangan memukul orang tua, tidak ada nang Quran. Dan niki kedangan kias lughawi, lagi gentak bioroni apa maning mu. Lah, kenapa-napa kudu teng Quran? Berarti nempiling wong tua boleh, yang penting ora gentak. "Punten ya, Mak, wis 2 minggu pengen nempiling, Bu." Orang larang ora pun jenggela banget ki bingung ditempiling, ngoten nggih. Jadi butuh ijma, apa kias, niki kias lughawi. Teng Al-Quran namung wonten innamal khamru rijsun min amali syaitan. Khamr. Padosaken innas sabu sabu awal gajah wal cimeh wonten ritsun min amali syaiton ayat pinten wonten. Dan ini butuh pakai kias. Maka ketika ulama mendengar berita saking sahabat Abi Hurairah, idza arada ahadukum safar falyuwaddi titik tengriki, berpamitanlah engkau ikhwanahu kepada saudara-saudaranya. Butuhe napa? Fa innallaha ja'ilun fi du'aihim khaira. Karena Allah akan menjadikan doanya orang yang dipamiti kebaikan bagi para calon haji. Allahumma, Allahumma. Nah, karena niki saudaranya banyak sekali, maka dijamak, dikumpulkan di majlis, disuwuni doane. Ridho nggih Pak nggih? Ridho nggih? Sing kaya kirang ridho lah, ora pada ridho wong seneke kursi siji saged dobel mangke. Mbure aku kuwatir mung disediakan nggih Pak. Bersedia kula mawon silaturahmi sekedap dan dalam sing terdekat kali dalam Pak Haji Suami lho dipun bungkusi niku. Alhamdulillah tak siwon aku khawatir Pak. Wong ridhone rong bungkus insyaallah disediakan. Tiba-tiba Sidina Anas ngendika pada saat beliau sedang berada di rumah Rasul. Ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sowan seorang laki-laki ke rumahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya Rasulullah, uridu safara fazawwidni. Awas niki, boten sekedar diaturi mriki jenengan. Kanjeng Nabi niku dirawuhi seorang laki-laki. Ya Rasul, saya berkehendak melakukan safarul hajj wal umrah. Fazawidni, mongko kula nyuwun panjenengan nyangoni dateng kula. Berilah aku bekal ya Rasul. Nah, jadi mangke pun disiapaken 10 kardus kangge panjenengan ditarik nggih nyangoni. Siap nggih? Bisa dugi mriki. Lah hadise kaya niki. Dulu kan harus berdasarkan hadis. Niki lho suamiku maksudnya menyiapkan kardus 10 kardus mun disiapaken. Uga badhe narik go nyangoni. Karena Kanjeng Nabi mawon disuwuni sangu. Kulo badhe tangan, pun sami lunas, Pak. Pun aman. Iki ana sing deg-degan arep nyili tanggane iki Pak. Pun lunas, alhamdulillah, aman satu aman. Kanjeng Nabi disuwuni sangu, kula nyuwun sangu datang panjenengan ya Rasul. Faqala jawabipun Rasul, zawwadakallahu taqwa. Zawwadaka, semoga nyangoni ing sira sapa Allah Gusti Allah at-taqwa ing takwa. Sebaik-baik sangu adalah takwa. Mari doakan semoga Allah membekali kepada 12 beliau-beliau niki ketakwaan datang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma, Allahumma. Jaku duit takwa. Takwa niku ngendikanipun Syekh As-Sadili fisiri wa alaniyati. Mbok menawa nggih bapak-bapak ana sing ngrangkul. Pak, sampean balike pengen sugih, ayo melu nyong. Satane Masjidil Haram banget dipeluk balike sugih. Kepencut boten? Kepencut boten. Lah niku fisir, wedi maring Allah. Kula pati-pati nabungi suwe tindak haji maring Mekah ora arep ngrangkuli satane Masjidil Haram. Tapi arep ngalap ridhone Gusti menggondol haji ingkang mabrur. Nek tiyang sing lupa daratan tidak disangoni takwa, langkah bakiriki akhirnya kepencut musyrik-musyrik kaya niku. Na'udzubillahi min dzalik. Ampun. Mulane ora ngerti dokakan teng pojok pundi, mbok merek sih nggih. Balik bisa tuku pesawat kan ora medeni nggih. Mboten kula tidakaken. Apa cukup? Boten, kata si rajul, zidni ya Rasulullah. Tambahi malih ya Rasul, nek takwa tok kula dereng marem, padahal sebaik-baik sangu niku takwa. Faqala, jawab Rasul, ghafara dzambaka. Semoga Allah mengampuni dosa-dosamu. Allahumma. Allahumma. Di benjing tanggal 23 nek boten wonten perubahan nggih. Beliau niki pamitan medal saking dalem. Nuwun sewu, tanggal kepali wajib hadir pada saat pada tindak. Sebab calon haji niki keluar dari rumahnya baru melangkahkan kaki kanan niki, kaki kanan niki dia boleh bu keliru, kiri riyin boten, kanan riyin, kaki kanan. Mamine aduh bingung ini si kiri apa kanan ya, ya dua-duanya nih kayaknya bareng pada bingung kok, orang mantap-mantap ya, kanan apa kiri sih ya, Mak? Kiri, kiri lupa, kanan, ih bareng gue bisa saking bingungnya ya. Bisa jajan karena seneng bangun bayangkan Ka'bah di depan mata gitu. Kaki kanan keluar dari pintu utamanya, jeleng niku niki rontok sedaya dosa, dibersihkan dening Allah. Allah niku maha suci, baiknya Baitullah niku juga bait yang suci, tidak ada satu tamu pun tamunya Allah sing bekto reget dosa, tidak boleh. Malaikat sudah diutus nunggu teng pintu utama niku. Ono dua makhluk Allah, siji malaikat, siji iblis. Tapi iblis ngerti, oh, ki arep mangkat kaji dudu penggaweanku nggih. Paham ya? Iblis ngerti. Malaikatnya yang ngomong, iki haji iblis, iya paham. Ora mangkat, paham, paham, wis sampean dari mangkat lu 11 wis bae niku. Niku bekto bendera ridhone Gusti. Ketika keluar pintu, jlik, rontok sedoyo dosa-dosa. Koyo dene bayi sing nembe lahir bersih, tidak ada dosanya. Maka bagi laki-laki, bapak-bapak berjabat tangan wajib mencium ahli surga, cipika-cipiki, laki dengan laki, ulangi, laki dengan laki, mbok keliru. Yung kaya akrab karo ibune sih yo ora bae. Bapak-bapak dengan bapak-bapak belakang, ibu-ibu dengan ibu-ibu. Paham, ibu nggih? Dicium. Niku panjenengan lagi mencium kulitnya ahli surga. Allahumma. Allahumma. Mamanin jenengan besok seda kok kepeksane dereng saking mlebu swarga, keberot, kebetot, bahasa Banyumas kebet apa nggih? Kegeret nggih. Dening gantung-gantung mulia ingkang suci-suci. Allahumma. Allahumma. Oh. Cukupkah niku? Kata si Rasul, zidni ya Rasulullah, tambahi malih ya Rasul. Dereng cukup niku. Wis diparingi takwa, diparingi ampurane Allah, dereng cekap. Kula nyuwun sangu malih. Apa kata Nabi? Wa yassaru lakal khaira haitsu ma kunta. Semoga Allah memudahkan engkau untuk melakukan kebaikan haitsu ma kunta, dimanapun engkau berada. Mudah-mudahan beliau 12 niki diberi kemudahan oleh Allah untuk melakukan serangkaian kebaikan-kebaikan ibadah haji dan umroh dimanapun beliau 12 berada. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Kenapa penting niki? Teng riku kathah banget wong males. Kathah banget wong males. Mangkat itu, dugi mriku tekan asline. Males. Berarti ayo Kang sama ada kan area Masjidil Haram, makanya yo bae. Urusan mangkat sisa nih getakan Cengkareng genah. Ini balik tuku keduk. Oh, mampir nang. Pekanbaru tuku korma. Kormanya disuguhna dilek angel gitu. Ini korma kayu angel ya, korma garing. Di negeri komake ada orang saestu niku. Maka doakan agar mereka diberi kemudahan oleh Allah untuk melakukan kebaikan-kebaikan. Haitsuma kunta, dimanapun beliau 12 berada. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Iku pentingnya muwada'ah, majlis pamitan. Takwa fissiri wa alaniyati, wedi maring Allah pertama, baik di tempat sepi maupun banyak teman. Jadi benjing nang rikan niku najanake batire jajang dasar wong males ya ulang-ulange. Sing penting senajan panjenengan pada sregep ampun pamer. Sekali pamer terus balik maring awake dhewe. Wong iku zikir mumpung nang Madinah, topokan bae. Lah ora dangu mangke jenengan topokan sing ahli topok dadi zikir. Niku terjadi estu. Kecil nomor loro mboten marang sombong. Kula gadah kanca pengasuh pondok. Tapi niku wis weling, tapi aja dicita-citana ya kan. Ya, kan nang Banyumas, niki kan serius Banyumas. Pengasuh pesantren biasa maca kitab kuning gundulan. Seriusan iki. Ngendike kene tuku roti delak. Dibatiri mbok kesasar. Besok kok biasa maca kitab kuning masuk kesasar. Kesasar ngomong. Mboten saged mlebet-mlebet hotel. Nangis sujud rampung innalillahi hotel teng ngarep. Wis pokoke ibadah. Boten usah menunjukkan kehebatan apa-apa karena lagi ngendong nang daleme Gusti Allah. Kan tamu Allah. Al-hujjaju wal umaru wafdullah. Para haji dan umroh niku tamu-tamune Gusti Allah. Sekecap apapun kesembadan, jelek disembadani, baik disembadani. Mulane kon sing apik-apik dijaga betul lisannya saestu. Pokoke wis lah pati-pati kena wis ditunda 2 tahun gara-gara untulumu corona. Nggih. Kula kedai mangkat tahun 2020, Pak. EPHD saking Kabupaten Banyumas. Anak tim sukses bupati dari dilutik. Esuk mangkat kayak ini, mangkat kaji ku kaya arep tuku gorengan lutak-lutik. Kayaknya serius. Pak Bupati kali kula. Ya sing insyaallah. Nah, dikatakan insyaallah ora serius. Akhirnya kabar kesra, Pak Kabar itu musik ya, kiai antik, ya bakal gelem jujur KTP ora. Dibuceng dengan kula. Kamu gambar paspor, kari meningitis berita jedot ada corona, orang sudah mangkat. Ibu sudah mangkat. Untung dereng walima kayak ini. Dari sudah walima tuh safar, bojone safaran doang. Kembali ngomong-ngomong. Ya kan kerajaan itu dunia. Nah, ternyata ketika ada keputusan ini sih berangkat tidak kurang dari 500. Kalau ketemu kali koordinator, anu kadosen ini sih ikatan dinas tingkat Kemenag langsung ditugaskan. Oh iya bisa apa-apa. Bok ya ini bombong, bombong. Lui bombongannya ngerinyong jane kayak iku nggih. Nikulah Allah Pak. Dadi tamune Allah niku ora gampang, wis kempling-kempling ya ora mah. Gini bener. Sing lengal-lengal makan kono ora ngono sing penting nyung rindu banget maring Ka'bah. Iki akhirnya dipanggil ini. Jadi mboten bisa mengeluh. Kowe niki ora ana urusane karo kaki Jokowi, kaki Prabowo ora ana blas. Aja gelombone tukang kadal gitu. Jokowi mboten ngurusi babagan kota haji. Sinten mawon ya anu pancen ora mangkat ya ora mangkat. Masjid sementara ora Jumatan ya aja katik nggih. Pemaning masjid kaya niki. Kanjeng Nabi niku ana sahabat, Pak. Kanjeng Nabi sebagai takbiratul ihram tiba-tiba ana sahabat kena penyakit lepra mlebet masjid. Sahabat Kanjeng Nabi mlayu mari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ampun kiri takbiratul ihram. Mboten napa? Nika si fulan bin fulan kena lepra kok nderek berjamaah. Kanjeng Nabi mboten siap takbiratul ihram noleh ke belakang. Fulan bin fulan pulang ke rumah, jangan datang ke masjid sebelum penyakit lepramu sembuh. Wis ning jero masjid mawon keng kondur karena penyakit menular belum ada obatnya. Dadi pirsani kados wingi Covid, tiba-tiba kan negara mengintrusikan sementara tempat ibadah, senes masjid tok, Pak, tempat ibadah. Mulane nggih nonton TV dan sing gamblang. Tempat ibadah ku ya gereja, pura, klenteng, niku masjid, musola sementara untuk tidak beribadah. Jamaah Jumat di rumah masing-masing. Ya malah aku sing seneng, yes. Alhamdulillah. Lagi ora dipenging ora kemarin masjid. Allah, syukur moga-moga diperpanjang selama hayat di kandung badan. Masjidnya dibuka kali ora teka orang, Mbok. Yo kaya geger. Menteri Agama menyamakan suara adzan dengan suara anjing menggonggong. Sing geger ya ngomongan adzan ora mangkat ora, Pak. Kudune diadani niku wong kaya niku. Ketika haji dan umroh adalah tamu Allah, jadilah tamu Allah yang solih. Jadilah tamu Allah yang solih. Nuwun sewu, kula ngerane tamu kuwi ijing-ijing jengkong cingkrong wis mangane mrempel padahal lho tamu ngegleng. Kancokan mapesi nggih. Ora sopan lah. Artine mawon ora bombong. Gini apa boleh? Nambah malih Allah Subhanahu sing nyiptakaken tamu-tamune Allah. Al-Hujaj wal Umam niki sedaya ciptaane Allah karena insan. Ya pada ahsan, tapi kan tetap standare makhluknya Gusti Allah. Ketika sowan teng baitnya Allah, jadilah tamu Allah yang bagus. Jadi salah satu cara ya bapak-bapak mbok menawa kudu mbok atau komprang sing spesialis bu siram. Begini karena ya aja siram udah bridging niku. Ya nganggo cara ngomong bae lagi anu walaupun bab rahasia. Iku harus satu atau komprang sing spesialis nggih siram. Karena maaf apa maring nang Madinah hotelnya nang dhuwure makame Kanjeng sok nggih. Imam Nawawi niku selami niku mboten nate seni teng tanah Al-Haramain. Nek kebelet seni budal saking tanah Al-Haramain, saking memuliakanipun Al-Haramain. Ya mboten usah kaya niku iso ora bakal bisa ya, sing penting aja lukar baju bleaching apa sebenang pun ya. Niki kula engetaken nggih pesen. Tumbas komprang khusus nggih siram. Nah, ya dianak telu ya kena nggih. Karena sini niku tang disamping natok mangke jenengan kondo teng hotel pun gering tarik napa kering malih niku. Jadi niku. Si nomor kali ibu-ibu, ibu biasane bapake teng dalem misale angel banget diatur cokan yang tengah teng mrika kudu disabari cokan muncul. Estu. Ampun ngendika iki ya. Iki lho ora nang omah ora nang Mekah, padha bae. Mangke panjenengan muncul watak asline, ngenteni bapake. Iku masyaallah. Niku wonten kanca kula KPIH NU mriku. Niku sampai dugi dalem akhirnya bercerai. Na'udzubillahi karena cundeng-cundengan, miskomunikasi. Masjidil Haram masuk barang, pakai mengkoge di rumah ya pak ya iya. Ya aku ngenteni ning toko gigi, aku dadak ngerika metu dingin utawa nyok metu dingin nunggu ning kene. Ya. Nunggu des. Jebule bapake kok bingung metune tung pintu ndi. Ki wong ninggal nyung apa ya dongo iku ngenteni ning kene malah mari hotel dingin. Kok ora seragam mari hotel. Ning hotel strong. Hah? Jadi ora ana. Begitu bapaknya tekan ngarep toko kowe, ibu kepriwe wis perjanjian kene malah kok teka-teka enggak. Kan miskomunikasi. Gini apa teh? Dugi hotel ketemu iku. Nah, kowe kudune tangga kamar, maaf ini bukan siok. Niku kan sepele saestu tapi subhanallah. Berarti tamune Allah kirang sae. Nggih, tamune Allah kirang sae. Pokok kanggo mengeluh. Banyak sholawat, banyak istighfar, terus dikir lah. Pokoknya dikir maring Allah. Ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik innal hamda, boten apal dawa ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Ini ku mawon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pak Kiai ini kula gadah rombongan haji. Kesepuhan Pak. Lah maos nikah sing mati grandil buku wis boten saged. Napa mali Arabe atine ben boten saged matur kiai sing diwaca napa sallallahu ala Muhammad wis kaya niku mawon. Nopo mawon bacane niku tawaf ya sallallahu ala Muhammad sallallahu, ora bakal demek malaikat ora manasik apa yu ora bakal. Jadi nek ngebleng kelalen doa-doa niku sallallahu ala Muhammad daripada ngomong maca iki terus jebule donge muter niku wong tuwa malah lurus mriko. Nabrak wong Afrika. Jadi nek bleng tidak bakal mboten arep memaksakan kan niku doa-doane sunnah. Jadi mboten usah terus muter Allah. Mati. Bapak kaya no gimana kan orang baru tiba-tiba bojone orang. Sebenarnya kok cukup dingin Bang. Jadi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala mboten apa-apa. Niku subhanallah, ternyata rahasianya Allah diparingi ngimpi kepanggih kali Kanjeng Nabi. Niku teksi teng Madinah sarene. Jadi dari kondur pun diparingi mimpi kepanggih kali Kanjeng Nabi. Mbah-mbah, ya bukan kenal ke Kanjeng Nabi, tapi juri mau bunyi wangi jubah putih kayak ini kan ngerti Kanjeng Nabi pas Fatur Rahman. Nggih. Masyaallah. Jadi ampun pesimis, aduh kula ora bisa maca, aduh mboten usah. Tamune Allah niku Allah pun a'lam, paham arep berbentuk macam-macam. Paham nggih? Tamune Allah niku dari berbagai sudut negeri akan tersedot oleh kekuatan Baitullah untuk mendatangi panggilan Allah. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Paham iki? Jadi semua manusia dipanggil oleh Allah, tapi ada batasan man istata'a ilaihi sabila. Lah niki sing kadose terseleksi. Lah sing mboten saged haji kepripun? Rajin Jumatan. Sing gasik pak lenggah teng ngarep langsung oli onta. Saben Jumat oli onta 40 onta wis padha karo haji mabrur. Allahumma. Makat dari adane tok. Ora ketabok bedug kowe untung nggih. Torok sisan iki kalau langganane keri. Ngurusi sawit oh. Maka subhanallah. Apa kata Nabi? Inda'auhu ajabahum. Ketika seorang haji niku berdoa pasti diijabah oleh Allah. Cuma niki wallahu a'lam niku mangke pas haji dibuka napa mboten. Kalau wingi malam Rebo kan Rebo pagi kula berangkat mriki, malam Rebo kula lenggahan karena sederek kula nembe ketebluk wangsul umroh. Niku Hijr Ismail dereng dibuka, tesih ditutup. Area Ka'bah tesih ditutup. Nek mangke jamaah haji tesih ditutup berarti ada 4 tempat mustajabah sing mboten saged dibaraki. Berarti kantun satu makom Ibrahim. Karena talang emas, ngandhap talang emas niku tempat mustajabah. Terus multajam pintu Ka'bah niku tempat mustajabah. Anggere jane anggere mboten ditutup umpamane ana jamaah ilang ki telpune teng riku. Kulo sing ngendikan iki kene kulo karena jamaah ical kulo diperintah kon golek-goleke pripun kiai telepon. Mlebet Hijr Ismail gandul nang pintune Ka'bah. Ya matur jawakan mawon teng akhirat niku kathah kamus. Dadi panjenengan mek mantep nek donga nyuwun jawakan, mboten arep mboten napa-napa najan teng akhirat. Ora kudu Allahumma ja'al rabbi ja'al Allahumma ja'al jengal-jengil tok langka isine. Nggih, Allahumma ja'al rabbi ja'al Allahumma ja'al. Malaikat wis nyuwun apa sih jane sampean yo. Lah. Allahumma ja'al, jadikan Allah ya Allah, jadikan saya ya Allah. Ya jadikan apa ini mah dicatat. Apa ling arep tok wis langsung alhamdulillah. Alhamdulillah. Jawab, angge jawab mawon. Kula sing jere panjenengan Al Ustad niku nggih. Al Mukarram niku makene jawab. Saestu. Makene jawab. Kula terakhir umroh niku 2017. Ali anak bojo karena jaluk liburan umroh. Tapi syaratnya tidak boleh punya HP. Ya Pak, anak kula sepakat telu tidak punya HP. Yang penting bisa umroh. Ini kula umroh. Niku sing gandil teng Ka'bah niku teng Multazam anake kula tek. Penek kok ini niku. Bandung gandu. Nah niku karena perlu anakku wadon loro gandil niku polisi Arab langsung merapatkan niku melindungi anak kula wadon. Subhanallah. Ya mungkin juga dalam bapaknya nonton nggih. Sing penting mandan kaya Arab. Baune kaya Pak semen niki gara-gara Covid 2 tahun lek dibungkus masker. Nglironi siapa sing ketempuan kula nggih bingung. Dikapit dadi mlekep. Tadi malah sederek saking kerandaan niku kayane nggih niku saking desane kula nggih. Tindak mriki tumut ngunjungi mungkin pangling wau ndeleng ini jenggot wis putih, sanes putih ning anu mlekep. Karena masker. 2 tahun di masker boy. Dibully tongkongan. Yo iki wedi mati, boleh suka daripada wedi mati, apa daripada ora wedi tapi jebule akhirnya mati. Wedi mati kan dadi ahli ibadah nggih. Iki kula bagaimana caranya bisa menikmati tempat-tempat mustajabah? Nomor kali Hijir etigo Hijir Ismail, lingkaran kecil niku batu-batune Nabi Ismail sing badhe ngidamel Ka'bah tapi Ka'bah pun rampung. Tadi siapa sholat teng lingkar Hijir Ismail sami mawon kali sholat nang jero Ka'bah. Maka barang siapa yang menikmati dua rakaat di Hijir Ismail masih ahli surga. Sama kalian dua rakaat teng Raudhah. Terus teng Hajar Aswad. Angger Hajar Aswad memang dibuka ora dibuka ya sesepen aku bilang ya. Angel bagi sing ora bener-bener tekad nggih angel mereke. Nah, ini nomor gangsal kantun makom Ibrahim. Makom Ibrahim niku tepat telapakanipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Teng riku salat dua rakaat teng mriki niku tempat mustajabah. Lah mangke geser malih mlebet teng tempat syai. Terus mangke pindah teng napa Medina teng makamipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng sebelah itu wonten raudhah. Siapa yang sholat antara rumah dan mimbarku maka dia pasti ahli surga. Allahumma rong kangat mawon ahli surga. Sing penting bekto mabrure tetep mabrur senajan digawa mabur. Niki ucule cokan bu niku apa kabur nang Irak maupun nang Swedia niku nggih. Jadi haji mabrur kadang-kadang dadi digawa mabur pada ucul. Ya kaji wis adu jago umpamane umpama. Sing ngurangi timbangan, sing ngurangi takeran niku nggih niku. Terus bakhil, tanda-tanda mboten mabrur niku kaji kok bakhil, Pak. Nggih niku temu-temu nggih dadi niki kan mangkate wis eman nggih produk-produk bocah yatim duwe. Masuk kondur bocah yatim, kowe sekolah tekan SMA. Gratis inyong sing bayari Fatur Rahman Al-Hajj. Niku hebat niku, insyaallah. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, "Al umratu ila al umrati kaffaratun lima bainahuma." Umroh satu ke umroh berikutnya adalah melebur segala apa yang terjadi berupa keluputan dari umroh siji ke umroh berikutnya. Allahumma. Jadi ketika kula lan sedaya rajin melaksanakan umroh, lebur terus dosane. Wal hajjul mabruru laisa lahu jazaa'un ilal jannati. Haji mabrur tidak ada balasan yang pantas diberikan kepadanya kecuali surga. Allahumma, Allahumma, surga. Maka ketika kula lan sedaya ningali contoh Haji Mabrur ini, keterpanggilan ibadahnya lebih dahsyat daripada sebelum haji. Ini pertama. Kedua, sodakohnya lebih keyeng daripada sebelum haji. Tapi maaf, sekeyeng-keyengnya sodakoh tidak boleh mendolimi keluarga. Ngotul sawit payu 15 juta langsung pondok kabeh kang. Ki ora disisa ora wis wong iki delok, iki delok. Bojone takon, "Pak, bocah ki bayar sekolah." "Wis kok gampang. Lah bayaran ini wis nggo sedekah kabeh." Kok anak-anak yang kok sedekah lho ngadin. Bukan bareng. Niku ndolimi keluarga. Hak-hak istri dan anak niku hak diberi nafkah. Nek hak berarti kewajiban. Ketika kita melakukan kewajiban, tidak boleh terpenjara kedoliman oleh sebuah perilaku sunnah. Contoh, sodako kan sunnah, nek zakat wajib. Maka melakukan sunnah memenjara kedoliman kepada keluarganya lagi sih kedepan. Nah, mulane mbok mongko kebacut lomane keterlaluan nggih dihentikan. Ini wajah kakean lah. Ini 15 juta ya jadi 15 juta, 10 juta baik. Oh. Ya nggih Kiai, sing 5 juta kok minggu ngarep. Ini kudu bentung ya, ya tapi kan ada jeda. Surga. Hanya surga yang pantas diberikan oleh Allah untuk haji mabrur. Niki kula mboten cerita teknik balang jumroh, teknik wukuf, teknik mengambil batu terus mabit teng Mina mboten, karena pun pada manasik nggih. Dalih juga pun sonten. Jadi pakai sing penting manut pembimbing mawon. Sing paling kepenak manut pembimbing. Jangan dulu bergerak, manut. Ojo, mak mumpung kosong. Ih, kok. Pembimbing niku anu pun gak ada teknik piyambak niku. Najan ketone kosong ampun giri, karena pembimbing wis paham. Ketone lengang kok tiba-tiba bu. Engko aja giri bergerak, manut. Ini ku. Oh, ini kok aja gila, aja goro, aja gila. Kapan rampunge? Nah, maka dewek hilang. Hilang. Dulu kehilangan tiang Cilacap, Pak. Mulai nang Masjidil Haram, ya Allah, harga jadi masjid niki kan dari jago ben rika. Ini malah nongol. Tang riki, nang rika pintune pirang-pirang kayak ini. Masya Allah. Niku kepanggih karena kula gandil teng Multazam niku. Ya Rob, jamaah kula ical setunggal, enjang badhe mari Medina, punten ya Allah, panjenengan ingkang nguasani Masjidil Haram Al Harame. Kula nyuwun diwangsulaken ya Allah, jamaah lintune pun nunggu-nunggu. Pun kula mundur salat rakaat teng wingking makam Ibrahim wiridan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, terus ya ini kula telepon. Pak Rahman wis ketemu. Dereng niki kula wiridan mawon nembe 15 pun niki wong wis wangsul. Jebule telepone teng Multazam. Wah, begitu kula ketemu kiai ini sing salah sing maring kula kok itu lho. Dene salah gitu buri nyong melu makmum. Begitu salah mriko wis lunga. Dadi ana jin member kula. Nek iso kok kepang kita mriki jadi percaya nggih kula ora mangkat sih. Jam 3 enjing niku diluki kula tirose. Yuk, Mbah, ada tahajud di Masjidil Haram. Oh nggih sekedap kula bodho dientosi nggih. Niku rumangsane ngetutna kula teng mriki ngasih salat berjamaah. Kulune begging liter lali turu. Aduh, Masya Allah. Untungnya kepanggil niku. Niku Multazam. Nek teng Madinah teng Rodo, kalbune maring Gusti Allah teng Rodo. Wonten kesulitan nopo wonten dibruk kesempatan teng Rodo manfaatkan sebaik mungkin. Pokoknya men mandan dangu teng Rodo posisi nyundongan ini iki mawon. Polisi Arab ngertosen jenengan isi sholat. Ini iki mawon. Padahal kene nggih ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Posisi aku dirobah niku saged dangu niku. Nek plek ikut sila. Ya haj, ya haj, ya. Jadi bosen iki, ketat banget itu. Jadwalnya itu diperketat karena situasi ini masih merasa pandemi kan saja. Makanya posisinya umpamanya kesempatan lebih roboh, posisi dalam keadaan ahya. Niku ora bakal wani nglutik polisi ada. Gitu apa? Terus semua, makanya menikmati dangu tadi. Ya, tapi sedangu-dangunya ini melas kali bakire gitu. Nah, salajengipun Kanjeng Nabi ngendika, bagaimana nu dana-dana kok ketika kadang-kadang kita awal lagi, padahal insya Allah nek secara ukuran dohir panjenengan sedaya anu wis layak pada tindak haji kabeh. Tapi nyatane wong situasi Indonesia beda, mau diaturaken kali Pak Sekcam. Gitu. Daftar hari ini 30 tahun yang akan datang dipanggil. Kulo sing sekeluarga niku daftar tahun 2015, 2015. Daftarkan anaknya kulo waktu niku nembe kelas setunggal MI. Begitu kulo daftarkan, just besoknya sudah ada peraturan anak yang belum di atas 12 tahun tidak boleh didaftarkan haji. Untung anaknya kulo kebacut belum. Mboten kan geger darani bedak-bedak anak nggih. Niku mawon berangkatnya niki keundur malih karena Covid. Niku teng Banyumas sekitar tahun 2031. Sing kulo sak keluarga daftar malih setelah umroh kerinduan dari daftar bareng ibu kok terus. Ya numpak sawah, numpak kebon lah biasa. Ini mboten daripada dicupaki kebo. Sifat dupak betul mendaftar. Bisa ayam dari nunggu panggilan oleh YG kaki Covid teka aduh aduh. Tapi yang kudu sabar, mudah-mudahan niku ya teknik Allah menyeleksi umatnya. Apa hamba-hambanya. Nah, an-nafaqatu fil haji kanafaqati fi sabilillah. Uang yang dinafakohkan digunakan untuk daftar haji, untuk biaya ukur rapi urusan haji, kados dene dinten niki damel senek kaya niki. Apa kata Nabi? Ad-dirhamu bisab'i mi'ati dhi'fi. Sak dirham, sak rupiah mawon dilipatkan menjadi 700 kali lipat. Allahumma. Diganti dening Allah. Bentuknya apa? Wallahu a'lam. Bisa juga bentuknya sehat terus ora sakit-sakit. Kan ora tahu biaya rumah sakit. Gina bener? Saged diparingi kenyamanan, tentreme ati, jajanek ati rusuh, gelisah, pikiran stres, akhirnya mari rumah sakit, ana gangguan saraf, gangguan pencernaan macam-macam. Jadi jangan isi balik ini orang balik-balik ya Pak yo. Paturongan lumbu ku yo. Diparingi nyaman, stabilitas ekonomi Indonesia nyaman, para haji menjadi nyaman, sing tani nyaman, pedagang nyaman. Niku bentuk pengembalian Allah dari yang dijanjikan bisa mi'ati dhi'fin dengan 700 kali lipat. Sejuta berarti 700 juta. Pada total seniki 40 pinten? Pinten? 49. Oh, 39. 39 yang angel kepinane ya 40 lagi supaya kepenak. Papat ping 7 kan jadi kepenak kan. Nggih. 30 sangat ngono pinten dhewe jenengan puyeng nggih. Angel kepinane sangat. 40 juta kali 700 lipat. Berarti 7 kali 4 pinten niku? Niku nggih hampir 2,8 triliun. Gantine kula nggo tuku pabrik minyak goreng. Sekaryawan-karyawannya setenggi-tenggine. Ya apa 2,8 ya kayaknya triliun niku nambah 28 miliar apa kali nambahin oleh lah niku. Niku Kanjeng Nabi ngendika saking sahabat Buraidah diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Betapa tidak ada yang sia-sia setiap apapun yang kita setorkan atas nama lillahi ta'ala. Tidak ada yang sia-sia. Bantu anak yatim contoh kaya wau. Sekober-kobere lagi banyak biaya dibantukan untuk anak yatim. Ini salah satu tes hasil Ramadan niki Pak. Haji Yatim piatu kurban iku tes Ramadan. Benarkah jenengan dapat mutakin atau tidak? Niku bukan diujikan teng bulan Ramadan. Nek Ramadan teh kena kabeh menungso lagi takwa. Ya udah. Arep ora subuh takut puasanya ndak diterima. Akhirnya subuh. Kan kayak gitu. Oh, begitu rampung puasa, jangankan 10 Syawal, tanggal 2 Syawal saja masjid kosong lebih sepi. Gini bukan? Karena di bulan Ramadan takwanya lagi diproses hebat sekali. Nah, maka tanggal 1 Syawal kata Nabi, pembagian takwa akan dilakukan oleh Allah. Bisa dicek panjenengan dapat takwa apa tidak. 1 Dzulqa'dah dihadirkan. Ini sudah mulai masuk Dzulqa'dah ya. Dzulqa'dah dihadirkan. Apa pengecekan Dzulqa'dah? Hei orang-orang yang punya kelebihan hartamu, silakan menabung karena akan ada Dzulhijjah. Dua amalia yang mampu melebur dosa-dosamu. 1 haji, al-hajju mabrurun laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Nabungo untuk haji. Wis nabung, wis daftar orang mangkat-mangkat, Gusti pripun? Ada yang kedua untuk melebur dosa, yaitu ibadah kurban. Barang siapa punya kelebihan rizki di hari udhiyah dan hari tasyrik, kau tidak membeli kambing atau tidak membeli hewan kurban untuk berkurban, di tahun itu mati, apa kata Nabi? Ojo merah-merah musola, jauh dari syafaat Kanjeng Nabi. Walaupun gumar kali ini, ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu korban pret ambleng, salam selem salam selem. Nih, mangke tong Idul Adha kan salat Id bisa atus niki nggih. Tiba-tiba pulang ana nangis. Bapaknya tanya, "Kenapa, Nduk?" "Guru, Pak, HP-nya hilang ketika sholat." Wis diomongi, nek sholat Id kudu gawa HP mbok ilang. Yo lupa, hilang. Terus koyo gede Mama E. Sing usah geger, Pak E mongko dicek maring pasar, niki pasare teng pundi niki. Tunggu HP sing anyar, pada duhur langsung pergi bisa beli HP harga 4 juta, bayangkan. Seketika HP-nya hilang bisa dibeli dengan harga 4 juta. Dari awal sudah diingatkan, Dzulqa'dah, nabung-nabung, beli kambing. Sebulan ora sanggup. Oke, bentar. Dan bagaimana menganggap kita punya mutakin hasil Ramadan, kurban saja minal bakhili wal beditili. Nggih. Penggawean kon ngantri menunggu-nunggu jatah daging kurban sampai malam-malam buat bumbunya orang pada takbiran, ya punya. Seumur hidup banyak ibu-ibu yang tidak pernah takbiran. Foto-foto, moga besok tidak kelewatan lagi dagingnya seperti tahun lalu. Nih Pak, kenapa saya sampaikan ibadah haji diimbangi dengan kurban? Ketika hewan kurban dibawa ke masjid nih, ke tempat penyembelihan, saat hewan ini direbahkan ke tanah, lambungnya menyentuh bumi. Apa kata Nabi? Saat lambung kambing atau kerbau atau sapi menyentuh bumi atau onta, maka semua dosa-dosa orang yang berkurban rontok saknalika, keluputannya diganti kebaikan. Sebanyak apa kebaikan diberi oleh Allah? Sebanyak bulu-bulu hewan yang untuk kurban. Allahumma, Allahumma. Maka di dalam fikih kenapa hewan budugen tidak boleh untuk kurban? Karena nyusah ini yang rontok berapa ya? Hitungnya susah, maka tidak sah. Bahan itu, kalau yang pating geletak sudah banyak sekali ngurusi yang buka-buka kayak gini. Masih tilak kan keselempit kandang menurut aku lagi. Akhirnya pada rontok, tidak boleh yang rontok bulu-bulunya tidak boleh, harus yang mulus. Saat pisau ditempelkan di leher kambing, ya Allah, ini dari Fatur Rahman untuk ibunya Fatur Rahman. Boleh. Kurban untuk orang sudah mati boleh. Yang nggak boleh itu kurban dengan kambing yang sudah mati. Paham? Kambing mati dibawa ke sini, tidak sah itu. Oh. Tapi kalau untuk orang sudah mati boleh, yang penting yang sudah mati jangan disembelih. Enggak. Panjenengan kurban untuk almarhumah ibunya boleh. Siapa yang ngendika? Sayyidina Ali. Aku diwasiati oleh Rasulullah, Ali, jika aku nanti sudah ketimbalan sama Allah, sudah disedakan oleh Allah, maka kau setiap tahun tolong kurban 2 ekor kambing, satu untukmu, satu untukku. Maka Sayyidina Ali setiap kurban 2 ekor. Ya Allah, ini dari Ali bin Abi Thalib untuk Ali bin Abi Thalib. Allahu Akbar, Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, disembelih. Ya Allah, ini dari Ali bin Abi Thalib untuk Rasulullah. Bismillahi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, disembelih. Dan Rasul setiap kurban juga 2. Ya Allah, ini dari Rasulullah untuk Rasulullah. Ya Allah, ini dari Rasulullah untuk umat Rasulullah. Kenapa umatnya Kanjeng Nabi pada urip bae ora ono sing mati? Kata sing pecah disembelih kambing. Hadi boleh. Nah, terus kalau kurban belum akikah, akikah dengan kurban hukumnya beda-beda. Hadi mboten pareng dipertemukan, bukan di lesbi. Beda hukum tuh belum pekok mbok sok kurbannya. Wis ngendika Kanjeng Nabi apa Kanjeng Sunan apa Kanjeng piyambak? Tidak ada hukum seperti itu dah. Nih, kekah niku bukan bayi wajib akikah, bayi bukan di sunah akikah, tapi bayi sunah diakikahi. Tapi kalau kurban jenengan sunah berkurban, paham apa mboten iki? Jadi ketika akikah bukan si bayinya yang akikah, tapi orang tuanya, tugas orang tua. Ketika kurban nafsi-nafsi pribadi kita sendiri. Bagi yang sudah mampu karena bekerja menghasilkan rupiah, beli kambing untuk kurban. Mana ada bayi kerja di pabrik minyak goreng? Kok tiba-tiba bayi konpekan, nggak ada. Ini beda proseduralnya, beda konteksnya, dan beda tekstualnya. Paham ya? Oh, nah ini termasuk kita orang bisa haji, moga-moga besok pada bisa kurban. Allahumma, Allahumma. Ini dicakok, oh yang satu ekor kambing. Satu ekor kambing nanti ngerampungi dosa-dosanya keluarganya. Ketika dipotong nisab, darah yang pertama keluar dan netes ke dalam buminya Allah, niku ngerontokaken dosane orang yang berkurban wa iyalihi dan keluarganya. Allahumma amin. Jadi orang bisa haji, dereng sakit haji taksi wonten satu hal sing sepadan nggih mlebu dosa kurban. Mudah-mudahan dadi kula panjenengan sedaya semangat haji, semangat kurban. Allahumma amin. Man aradal haja falyu'ajjil fa innahu la yadri ma ya'rid lahu. Ketika engkau kepingin haji, segera daftarkan. Kados kula dingendikaken Pak Sekcam. Leres niku perintah Kanjeng Nabi sanes perintah Pak Sekcam. Pak Sekcam menganjurkan, gini mboten? Kalau ada keinginan, ta'ajjalul hajj fa inna ahadukum la yadri ma ya'rid lahu. Karena di antara kalian tidak akan ada yang tahu kapan kita kena musibah. Bisa jadi sakit, bisa jadi rusaknya mata pencaharian. Mumpung lagi gamblang, lagi lancar, cepet-cepet nabung. Untuk beli kursi 25 juta, nopo pindah mau ini 25 juta di samping kita. Isi dulu, daftarkan 25 juta. Nanti kan ada program begini dari negara yang usianya sudah 60 hampir 70 tahun ke atas akan dipercepat suruh berangkat. Nah, siapa tahu panjenengan daftar pas program itu kan berarti paling 2 atau 3 tahun berangkat. Allahumma. Si nom-nom yang mengko keri. Lah kula lagi marah sing anake kula keri kabeh nyung malah mangkat dhisik niku nggih. Dadi kula program kaya niku ya ora pati seneng niku jane. Tapi ya seneng mawon supaya panjenengan pada semangat. Allahumma. Kan manggil panjenengan. Dan Allah punya hak prerogatif yang tidak bisa dipengaruhi oleh siapapun kecuali dengan doa. Hak prerogatifnya Allah niku bisa berubah karena dengan doa, Pak. Jenengan kok doa diridhoi seperti beliau-beliau niki sing badhe haji niki, doakan. Apa isi doanya? Satu, panggil sebut putra putrinya. Minimal di makom Ibrahim tuh. Selesai sholat dua rakaat sujud, "Ya Rob, anak kulo si Ahmad, Abdullah, Muhammad, Fatimah, Az-Zahra, Khadijah. Kados kula, ya Rob, sempataken saged sujud teng makom Ibrahim," kaya niku mawon. Mungkin gredeg ditarik nang Gusti Allah, suatu saat pasti mriku. Jadi suwun kon pada mari ibadah haji. Pun pokoknya teng mrikan niku nyuwun kebaikan-kebaikan ibadah. Dulu semoga sawitnya tidak turun harga, itu lah penting. Ya. Cuma mau itu urusannya Pak Jokowi. Ya. Ingkang terakhir kayak ini. Syekh Syaikh Ibrahim Az-Zahidi ngendikaken, bentenge amal ada tiga. Kapan orang itu terus akan bertengger pada derajat muttaqin hasil Ramadan? Kapan orang itu akan bertengger terus pada derajat mabrur sampai akhir hayat? Tergantung benteng tiga jebol napa mboten. Pertama, ayu annal amala minallahi ta'ala. Ketahuilah Bapak Sukandar sekalian, Bapak Bardi sekalian, Bapak Turmin, Bapak Lian, Bapak Andian, Bapak Narwin sekalian, ketahuilah panjenengan sakit haji minallah, dari Allah. Itu yang perlu dicatat. Lihat sirobihil ujub, sehingga tidak ujub. Hari ini sakit ujub. Nyong mangkat bro, sampai kapan? Lagi nampu lagi ujub. Aku super sih kalau kakak. Oh, awas hati-hati nih. Niki jebol niki hancur. Karena menghilangkan makna minallah, seolah-olah bisa haji berangkat dari nabung lah. Banyak orang nabung, orang kaji-kaji pirong-pirong nyeseki bumi. Gini apa bener? Bahkan lebih banyak tabungannya daripada beliau berdua belas dibandingkan tabungannya orang mereka. Tapi mereka tidak daftar-daftar kata sama. Ketunggu digasak, gesek, gasak, gesek, kurang rampung. Untuk wonder. Gini bener? Tuku ini, tuku itu. Ayam geprek, ayam kenyek, ayam melasi banget yang Indonesia gitu. Siksa bisa. Tidak gue daftar haji banyak. Jadi beliau bisa haji bukan karena nabung, tapi minallahi ta'ala, saking Gusti Allah. Kurnia Allah kepada beliau-beliau. Ya termasuk niki Covid ini dalam rangka bagaimana Allah menyadarkan seleksi alam luar biasa. Betapa banyak yang merindukan Baitullah, tiba-tiba didatangkan musibah bencana secara global. Seluruh dunia Arab Saudi menutup 2 tahun tidak ada haji. Geger nih tukang hoak. Ini tanda-tanda kiamat dipercepat. Ini sing kiamat ke haji ditiadakan, ke anu dobol. Paham niku? Di dalam kitab Irsyadus Syari ditulis dari Hadratus Syekh Basim Asy'ari, bab kiamat dipercepat tandanya 10. Satu pun tidak mengutip Kanjeng Nabi ngendikan bahwa haji ditunda-tunda. Karena zamannya Kanjeng Nabi ya pernah ditunda. Bukan menjadi tanda kiamat dipercepat. Kiamat dipercepat niku salah satunya satu, jadi Kanjeng Nabi dan Sahih Bukhari, tidak akan datang tuh kiamat sehingga muncul sab'una kadzaban, 70 para pendusta, tukang hoak. Aja urusan 70 pendusta, hancur nih alam ini. Tukang hoak pertama iblis. Iblis niku damel hoak pertama, mulane raja hoak niku iblis. Paham niku? Hoak apa? Allah tidak menyebut ini pohon khuldi, disebut oleh iblis sebagai pohon Khuldi, sajaratul khuld kepada Adam dan Hawa. Allah tidak ngendikan, mana ada kata-kata dari Allah sajaratul khuldi. Wah, akhirnya Nabi Adam ketipu kali Ibu Hawa. Minum mboten? Itu hak pertama, itu iblis sing nyiptakaken. Hak kedua teng Indonesia. Panjenengan melu-melu, hati-hati. Sab'una kadzaban. Para sahabat tanya, "Wa ma ayatuhum ya Rasulullah?" Bagaimana tanda-tanda tukang dusta itu? Satu, mereka akan datang ke tengah-tengah kalian membawa sunnahku, tapi mereka tidak mempraktekkan sunnahku. Lihat, banyak sekali jargon kembali kepada Al-Quran, kembali kepada sunnah. Kenapa NU tidak punya jargon itu? Karena NU berdasarkan Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Bagaimana kembalinya wong tidak pernah pergi? Paham betul? NU tidak pernah pergi dari Quran, tidak pernah pergi dari hadis, dari berdirinya berdasar Quran, hadis, ijma, qiyas. Loh, tiba-tiba kembali kepada hadis malah bingung balik ke. Loh, saya belum keluar kok suruh pulang ya. Malah bingung. Gitu. Makanya kenapa kalau semangat dengan NU mergani itu tok janjane tak. Mereka gentungkan itu, tapi lihat banyak sunnah Nabi yang tidak dipraktekkan. Bahkan ciri yang kedua, mereka akan datang di tengah-tengah kalian mengganti sunnah-sunnahku yang telah kalian lakukan diganti dengan sunnah-sunnah menurut mereka para pendusta. Banyak nih ziarah kubur hadisnya sahih banyak sekali. Bahkan di dalam Sahih Muslim tiba-tiba Abi Hurairah diajak oleh Rasulullah, "Ayo ikut aku ziarah ke makam ibuku." Berjalanlah. Zara Nabi sallallahu alaihi wasallam ila qabri ummihi. Terus bapak tiba-tiba menangis, wa dan badan derek nangis sopo sahabat. Karena apa? Ngerti ini ziarah perdana, ngerti ini ziarah kubur kudu nangis. Oh, melu nangis sahabat. Baru ngimplong. Masih nangis. Karena baru saja melaknat la'ana Rasulullah, la'ana Rasulullah. Rasul melarang ziarah kubur, Rasul melarang, tiba-tiba mengajak ziarah kubur. Dan itu sahih hadisnya riwayat Muslim. Rasul mengajak ziarah kubur para sahabat ke makam ibunya. Setiap tahun ke makam syuhada perang Uhud, setiap pagi menjelang subuh ke makam Baqi. Niku benjing bapak-bapak sempat ke makam Baqi, tak warai ini. Makanya pendekan kali Baqi Indonesia sing ora paham. Kan mereka lihat ono sing paisane siji, ono sing mriki mamine paisan sami, ono sing paisane loro. Teng Baqi niku kan niku. Sing paisane siji niku berarti hafidul Quran. Selamanya tidak akan dirubah, dipindah. Tapi nek paisane kali niki senes hafidul Quran. Mangke satu tahun dipindah, tulang-tulangnya dikumpulkan teng Makla sebelah ini makamipun Khadijah. Iku mangke panjenengan cek mawon kebenarannya Fatur Rahman nggih. Engko loro kabeh oh dobol nggih Fatur Rahman. Tapi yang terbukti kiri ini kula pakai korban najwa. Korban najwa. Nek Banyumas terkenalin najwa. Niku pertama kali. Minallah, dari Allah, bukan dari kekuatan nabung. Tidak ada. Banyak orang nabung tidak daftar-daftar. Saya alhamdulillah ini sebab aku bisa mengolah tani begitu cermat, disiplin. Banyak yang lebih disiplin taninya dari beliau-beliau, tapi orang daftar-daftar pirang-pirang. Jadi semua minallah, tidak boleh ujub, tidak boleh sombong. Karena nek pun ujub tak kabur, ujung-ujungnya merendahkan orang lain. Yang kedua, ketahuilah bahwa engkau bisa haji, hajinya tujuannya satu, mencari ridhonya Allah. Pun yaksiru bihil hawa, sehingga tidak terletup-letup hawa nafsu. Ketemu saudaranya misalnya, kok wis ngaji? Sing nomor wis ngaji, nyong bisa jane sewot gogor apa didoli. Terus masuk mobil tok tuli kabeh, akhir orang bisa usaha. Itu makanya sing penting haji. Nah, itu haji dengan nafsu. Nafsu kepengin menyamai adiknya, nafsu kepengin menyamai tetangganya, nafsu kepengin kayak junior masa wis haji. Makanya Pak Penghulu ana Pak Ketua KUA, pengurus desa bisa kaji, bang. Wah, aku sih kepala betul. Ini kok bisa kos? Duli kabeh, termasuk SK-nya didol maring bank. Niku namanya haji dengan syahwat, hawa nafsu. Pasti sampai di sana dan mundur tidak dapat ridhonya Allah. Karena lupa hajinya tidak berharap ridho, tapi menyaingi temannya, saudaranya, keluarganya. Tidak boleh. Hati-hati nih, hancur makai mabrurnya. Yang terakhir, yang dicari hanya pahala, balasan pahala dari Allah. La ta'ma wala riya, tidak tomak dan riya. Nih, sing paling banyak gagalnya haji mabrur teng sisi ini. Contoh, Pak Haji Suam nih, tiba-tiba ada yang nyeluk, Kang Suam, nung boy, Kang Suam dongo, sing nung kayak surat rungu sampean mundur, Haji Suam bro, Suam, Suam, Suam. Niku tomak, berharap-harap disebut haji oleh orang lain, tomak namanya. Arab disebut atau tidak, cukuplah Allah mencatat hajjul mabrur, al hajjul mabruru laisa lahu ilal jannah. Selesai. Cukup itu. Mau teng mriki teng kerinci kanan, kerinci kiri. Nggih. Arab dipanggil hajj, hajjah atau tidak, tidak usah urusan. Estu niki kula aturaken karena zaman kula dados kades, kula dadi kades tahun 99. 2004 kan pilpres pemilu Pak SBY jadi presiden ibu. Wonten salah setunggal tiyang dipanggil ning pemanggil TPS, Bapak Faturrahman silakan menuju TPS. Meneng Pak. Bapak Faturrahman ulangi, Bapak kok maksudin telu. Ora kok tiba-tiba wong menyot ngomei saestu TPS teng mriki ngene kula. Ngomei sing manggil niku lilike kula dadi kasih keuangan tukang jual. Ngomei mungkin pakai muka sing ceramah melu rae. Aku wis haji waktu rohman. Nggone nyebut haji kok kita ora kaboten. Aku kesuka ora milih bali kok. Tuh. Badul mari ngadakan-adakan geger putra mari ngene puluhan. Wis wis sabar. Kita nu gampang. Angger pancen kepengin diundang haji ngesuk, mengko nang Jumatan tak umumna saudara-saudara, besok mulai jam 00.00 panggil Bapak Soam, Haji Soam. Oke? Bagi yang tidak patuh buat KTP 3 tahun baru jadi. Nyuruh kaya gue maksudnya to piye? Kan dirungokna prosesnya. Sebelum haji kan sudah didata nama-nama calon pemilih, masuk ke daftar pemilih, tetapi urungannya haji ini wong guru mangkat kaji. Lah ngene wis kene mangkat kaji, salah bae waktu wong tuane Rika maring balik haji orang mampir maring kantor departemen dalam negeri. Dongeng mampir lapor, maaf bapakne kula dilalat wis. Paham iki? Iku tomak namanya. Berharap-harap disebut-sebut hajinya oleh orang lain. Niki tomak. Niki menghancurkan mabrur. Karena harga haji hanya sekedar ditimbali haji. Paham ya? Nah, jadi besok kalau kami nunggu sewu nggih, bapak ibu biasa kan nunggu bekondur biasanya akeh wong sing durung ya lisannya terbiasa. Paman ini salah satunya Ibu Jumina, pundi Ibu Jumina sing pundi niki nggih. Ditimbaline Yujum apa sinten teng mriki umum tiyang manggil. Mbak Jum. Tiba-tiba napa niku? Ayo. Bu Jum, kasih mari warung. Bu Jum ya Allah, kasih apa mari warung. Aduh, anunya wis kaji. Niki contoh, mumpung dereng dados hajah kan nggih. Contoh niki. Mboten parah. Ya limuk mawon. Iya mari warung ya anu bapake pengen ngopi. Mangke suwe-suwe kan Pak, iya. Sulit takdir kalau seneki kok wis ujung-ujung bae. Yuk kaji, jangan pangapura mikir nyong keceletot. Ya sudah apa-apa. Yang udah jelas tak kesuki ya. Niku setipis ini, setipis kayu bisu mengabrukan mabrurnya gaji setipis kayu bisu. Nanti nek bener hati-hati mabrurnya hilang. Yang kedua ria. Itu masih ngomong. Nah, Pak Sepcam nih, Pak Sepcam, Pak Sinten niku. Pak Happy gitu, Happy Cam. Pamine tiba-tiba diparingi haji, haji atau Abidin lagi atas biaya dinas. Kayak dulu kan Haji Abidin ya. Tiba-tiba kan niku wis wonten namine niku Happy Chandra nggih, terus ditambahi pesen sing anyar. H titik Happy Chandra. Mboten perlu niku namine ria, memamerkan hajinya. Biasa banget. Karena haji niku tidak untuk ditulis. Paham nggih? Maksudnya kalau dulu oh, mari ini Pak Haji Suwan nggih dikondisi ngomong betul. Mboten perlu. Kecuali sing ngetik niku anu wong paham kula gaji ketik wae lah. Haji Suwan kate haji. Ampun gawe dhewek. Kanca-kanca niki jumpul rumah ya. Ditulisi mbok nggih. Hak Sukandar. Momene saking mriku Angsal Ahmad dari Pak Sukandar sing pundi niki. Ha nggih, momene saking mriku Angsal Ahmad ada nggih. Terus H titik Ahmad Sukandar. Pesen ning tukang gawe niku. Kuwi ditulis kan ya ning namane wis ganti tukang Mekah alhamdulillah. Nggih, berarti parah. Paham nggih? Nggih. Jadi mengharap-harap ditimbali ya betul bareng. Menyebut-nyebut dirinya betul bareng. Saksi nikah dari mempelai laki-laki siapa saya? Haji Fatur Rahman. Bukan perlu, kan orang kita kon ibadah. Oh berarti yang sebelah subuh Fatur Rahman ding. Akhirnya kan ibadah kan dijuti gue kabeh. Gini kan alhamdulillah kulo nggih salat lima waktu, pas Ramadan, zakat, Fatur Rahman. Karena sama. Kenapa ahli sholat tidak menyebut sholatnya? Tiba-tiba haji pada disebut-sebut hajinya. Kalau orang lain yang menyebut silakan, tapi jangan menonjolkan dirinya. Ketika memperkenalkan nih, misalnya perkumpulan operasi unit desa nih, silakan bila datanya jawab, silakan sebutkan nama dan kelompoknya. Nama saya Haji Fatur Rahman, bukan parang nyebut haji. Insya Allah orang sudah kenal semua, Allah lebih sudah kenal. Jadi cukup Fatur Rahman ini. Bambang, Pak Hadi Suwito, Muhammad Hadi Suwito. Tak nambahin Muhammad kan bukan nopo-nopo dari itu nggak sih, tapi hanya pun disebut. Niki pondasi sing paling abot benteng mengokohkan sholat, puasa, zakat, sedekah, haji. Bangsanya kayak ini, amal masjid, pembacaan sedekah malu. Ini alhamdulillah ada jariah dari hamba Allah 10 juta. Mari doakan semoga para yang jariah mendapatkan pertolongan Allah, dimudahkan rezekinya. Gegerkan, hamba Allah siapa ya hebat banget 10 juta. Terus tiba-tiba ngelutin temennya, itu hamba Allah itu saya. Hamba Allah saya. Ya cuma ditulis hamba Allah, gitu betul? Nah, gitu maka tiga benteng ini saya berikan agar beliau yang 12 terus menjaga marwah mabrurnya sampai akhir hayatnya. Allahumma amin. Sudah sore waktunya, mohon dimaafkan bila ada kata-kata yang kurang pas. Sekali lagi apa yang saya sampaikan sebagai penyemangat beliau yang 12 dan kita yang masih punya azam niatan untuk melakukan ibadah haji menyambut panggilan Allah Subhanahu wa taala. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Belum ada doa penutup, ampun diri bubar nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.